yen wujud temong peksi jan arep kaya tugelan debok nih suarane ya elak neno akalita lineng prangto alus manis nang sem apa-apa to nang semake neno ya waswingkon kula lono nano karo madhep kamera iya iki lho kamerane sing cetha ganti close up nggih ngalih deket lati goleki si podang pito lanjut nano nane bunga hatiku tindake nano nyanding bisa dadi tombo monggo ayo diaturke podang kuning iya Kang monggo esuk awan nengong esuk halo lale ukuran nang goleki sing tak sayang kubang mobil mindarang kon goleki ora koso iso nganti bengi mane panjenengan
nami isih ibu bunga yen aku nyandung siram bunga si model andutut ati kepranan naramanda atiku sangsaya dadi sansanan Ayu. Iki nggo percontohan ya, Yu. Nggih, pripun? Mbak Eka kuwi nggo contoh. Nggo contoh napa? Lah ya suarane kuwi lho, suarane niku iso disinau. Heeh. Mosok suarane disinau. Lah ya oh, carane piye to nyuwara cilik kok ora ngoyo, nyuwara gedhe kok ya tekan. Nah, kuwi didelok nek pas kono nembang kuwi ungaken nggon. Bolongane ditutup yuk, nek ngono kuwi carane yuk. Ya ora kok jero ki nek apane ngono. Bolongane ditutup. Ya tutuke, Kak. Nano nino. Mboten ayu. Kowe sik. Oh iya. Al, nek sing iki aja ya yuk aja ditiru mergo lalen iki nular. Nyangking bokor kencang. Nane. Hop, iya. Ganti Mbak Ayu. Nah. Nano nano. Isine donga. Tetulak. Mbak Eka iya anu ndredeg mawon. Ora apa-apa. Ora apa-apa aja. Ora nakal dikempit, nek dilus-lus turu kok. Ya. Apa kok nakal dikempit terus kucing apa? Ora. Ya. Sandang kelawan. Ya. Sandang kelawan. Baik Kak, mau nano. Ya iku bagaian nipun wong melek sabarna rimo Aja dipelerai, maka yuk, yuk. Yo yo Jaloni esami tinggal aku ngerti aja ditinggal tapi paten ngerti ora Moga eri ing jaman aja sing eling apa
tapi cara ada ditinggal tapi paten tapi Eri ing jaman koyo sing ngene Lewe pamopo koyo Bertanda Cik jaman berjuang Jor kelingan Lanang Biyen tak openi Ning saiki ana ngendi Jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen mate janji ning saiki apa ya. Neng gunung tak sajangi sekon yen Pancen yang